Jogetmu jan apik tenan. Apik sing elek wis nggo campuran kok ya. Nek cerak ki ya ketok nek wagi. Heeh, nek ada. Nek tangetke saka kaduan ki kaya kethek gondol gaplek. Mane aku mau diburu wong jane kethek gondol jagung udule iki untuku metu aku ngono. Lah kowe ki ya wong semene kae kok ya kok nesoni. Sing ngomong nesu sapa? Lah kowe ora takon mingkem to? Hah? Kowe ki takon mingkem. Aku ki mingkem 3 menit kaya wudu nak jedot e padake. Ayo kepiye ta ya? Heeh. Ki ngene iki. Ya kepiye? Iki bengi iki awak